Gambar sak. Ah. Ning nek giliran kuwi kadang kala malah cok nanding-nandingke rasa, aja siji wae. Wong karang iki jenenge rasa, kuwi nek ditandingke ya pancen rada ora trima. Heeh. Apa? Ya iya. Ngono to, Pak Di. Heeh, wong Jawa ki njlimet lho. Wong Jawa ki sarwa-sarwi nganggo tata. Lah nek sing kagungan loro nika apa ora digilir? Wong kowe kadang kala ya nyimpekke kok. Omben na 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 wis mangan ki ngombe. Ngombe. Bar ngombe turu. Iki ki nedahaken bilih Mekar Bagus Laras ngladosi mat-matan nggih dipun ladosi sing grunjal-grunjal dangdut nggih diladosi nggih. Omben omben ben omben omben non no i manuke tutut ata omben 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 nono secangkir banyune tawa sayurku nyambut gawe. Terakhir nata terakhir nata ya bapak ya bapak bapakku dewi. Yuk digongke yuk digongke. Hehe mengko digongke kok yo guru. Wong ditambahi gonge ya kon tuku meneh. Maksudnya iki suarane pancen angel. Nuwun sewu Pak, omong-omongan karo cah saiki pancen angel. Heeh, diserekal-serekal e. Iya. Sing dikersake iki gonge apa suarane gong to jane iki? Maksudnya ya suarane kan. Suarane Mas, suarane. Ngandel ra suarane ya gong. Yo. Sare sare ya la bapakku temanggung tambah asri. Sugeng lelenggahan midhangetaken abang kuda nyongklak. Kuda asam panci ambenge moko. Sang yo para lenggah, para rawuh, kenging menapa gendhing kutut manggung dipun aturaken kalian lenggah menika minangka pakurmatan. Awit ingkang ngripta ingkang ngarang menika mboten sedingahe titah. Mila kondange kutut manggung niku wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti clamprang. Niku mboten kaya lagu-lagu ciptaane piyayi saniki 3 sasi wis ora kondang. Kutut manggung tekan kukuting jaman tetep ejek onten sing tresna. Sugeng rawuh. Wah, ayo ngono kuwi jenenge sing jenenge wiyaga cerdas, tembung sing wigati pancen diseseke. Iya, ning tenan jajal lagu-lagu sing karangane wong saiki. Oh, bojomu tak silihe. Ah, 2 dina wis ora ana sing seneng njukan. Ning kutut manggung uler kambang. Wah, elok. Nggih, monggo Pak Bayan Bejo, Mas Paidi Meno saking Nambangan sungkem kula mugi katur matur sembah nuwun rawuhipun ugi Pak Parman keluarga besar saking Wiromartan monggo pinarak lenggah. Wah, keponakanku Rawa Ponimin sugeng lenggah Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Sakmenika sasampunipun kutut manggung purna kula badhe nyuwunaken katampiya sowanipun Mbak Nadia saking Wadas Lintang Wonosobo.